Kawitaning. Allah nyiptakaken alam dunya. Allah nyiptakaken langit bumi lan sak isine. Kadung wong deleng ciptaane Gusti Allah iku seru apike. Kabeh kang wis diciptakaken Allah iku apik. Kabeh iku nduduaken keagungan, keapikan lan kuasane. Gusti Allah nyiptakaken macem-macem tanduran lan kewan kang macem-macem. Gusti Allah nyiptakaken menungso teko lebu lan lemah. Terus nyemprongaken napas penguripan teko bacote. Menungso kang kawitaniku diarani Adam. Gusti Allah nyiptakaken wong wadon nggo rabine Adam. Wong wadon iku diarani Hawa. Gusti Allah nyiptakaken menungsa lanang lan wadon padha ambi wujude supaya wong loro iku bisa hubungan ambi Gusti Allah. Wong kloron iku urip seneng ambi Gusti Allah nang taman kang indah, ring kono sing ana soro lan pati. Allah ngomong yang Adam, saking wowoan ring taman iki ulih dipangan. Mung siji kang sing ulih. Kadung sira pangan, sira bakal mati. Tapi liya dina, iblis nggodha Hawa. Adam lan Hawa aju mangan woh ikau. Sakat iku uga hubungan Allah lan menungso pedhot. Allah iku suci, mula iku wong dosa sing bisa urip ambi Gusti Allah. Lan Allah ngusir Adam lan Hawa teko Taman Eden. Wong loro iku nanggung wirang, polahe sing taat ambi perintahe Gusti Allah. Mulane Adam ambi Hawa lan sak keturunane ngrasakaken soro lan pati. Tapi Gusti Allah tetep welas nang menungso lan wis nyawisaken dalan supaya menungso bisa balik maning lan urip bareng ambi kiyambeke. Ring kitab suci Gusti Allah duduaken rencanane arep nyelametaken menungso teko hukumane supaya menungso bisa urip selawase ambi kiyambeke. Allah nyatakaken sebagian rencanane yang Ibrahim. Ibrahim percaya lan ngurmati Allah. Allah janji arep berkahi Ibrahim lan berkahi bangsa-bangsa liwat Ibrahim. Gusti Allah janji arep nguweni keturunan nang Ibrahim lan akeh kaya pasir ring segara lan kaya lintang ring langit. Ibrahim percaya nang Gusti Allah krana imane Ibrahim iku Gusti Allah nyatakaken iyane iku wong bener lan wong-wong nyebut iyane kanca pareke Gusti Allah. Kanggo nguji ketaatane, Allah ngongkon Nabi Ibrahim ngurbanaken anake nggo kurban nyang Gusti Allah. Ibrahim bero, kadung liwat lare iki Gusti Allah netepi janjine nguweni keturunan nang iyane, tapi Ibrahim percaya lan taat nyang perintahe Allah. Krana iku, Ibrahim toto-toto arep beleh anake nggo kurban nyang Gusti Allah. Ibrahim sujud ladinge. Tapi Gusti Allah ngomong, "Ibrahim aja ditatoni lare ikau. Isun weruh kadung sira taat lan wedi nyang isun." Terus Ibrahim weruh kadung ana mindok sungune kecantol ring epang. Aju iyane ngurbanaken mindo lanang ikau ku gantine anake. Waktu Allah nyawisaken mindo lanang kanggo kurban nyiluri anake, Allah duduaken welase kang gedhe nyang menungso. Allah uga nyatakaken rencanane nyawisi kurban pungkasan nggo mati nyiluri menungso. Jaman bengen Allah duduaken yang para nabi. Allah arep ngutus menungso kang sing duwe dosa nggo mati dadi kurban ganteni keturunane Adam.
Pengorbanane iki bukak dalan kanggo wong percaya nggo urip bareng ngambi Gusti Allah selawase. Para nabi nyebut wong iku Al-Masih. Para nabi ngomong kadung Allah arep ngutus Al-Masih nggo nyelametaken menungso lan merintah nganggo arane Allah selawase. Atusan tahun sak durunge para nabi wis ngeramalaken paran kang arep dilakoni Al-Masih lan paran kang arep kedadian yang iyane. Nabi Dawud wis ngomong, Allah ngomong yang Al-Masih siro anak kisun. Kang dimaksud iku dudu anak kang lahir secara lahiriah. Sebutan anak Allah duduaken pareke hubungan antarane Al-Masih ambi Allah lan Al-Masih arep dadi raja merintah menungso. Nabi Yesaya ngomong arep ana prawan meteng lan nglairaken anak lanang. Anak lanang iki firman Allah kang langgeng kang diutus nyang prawan iku. Dilairaken dadi menungso nggo nyatakaken Gusti Allah nyang donya. Nabi Mika ngramalaken Al-Masih arep lahir ning Bethlehem. Iyane arep mlebu Yerusalem dadi raja. Iyane arep dikianati koncone mung krana pecis perak 30 kenting. Para nabi ngomong, dung Al-Masih arep mati ngurbanaken awake. Tapi oleh telung dino, iyane diuripaken maning ngambi Gusti Allah. Para nabi nyebutaken Al-Masih iku anake menungso. Para nabi ngomong, kadung Al-Masih arep teko maning ambi kamulyane Allah lan Allah arep nguweni iyane kuwasa nyang sekabehane bangsa. 2000 tahun kepungkur ana wong urip ning bumi arane Isa. Waktu wong-wong weruh paran kang dilakoni Isa, wong-wong terus takon yang siji lan sijine, apa tah iyane iku Al-Masih? Film iki nduduaken sapa Isa iku? Paran kang diucapaken lan dilakoni kaya kang wis ketulis ring kitab suci. Ring film iki ana kang dapuk dadi Isa. Sak temene sing ana kang pantes dadi Isa. Tapi film iki digawe supaya wong-wong weruh lan belajar teko uripe Isa lan nrimo berkah kang dijanjekaken Gusti Allah. Bapak Theophilus kang kula mulyakaken, kathah tiyang kang empun ngupayakaken nulis kedadosan-kedadosan kang empun kelampahan teng antarane kula lan dika sedanten. Biangete pemerintahane Kaisar Augustus ring Roma lan Herodes dadi raja ring Yudea. Allah ngongkon malaikat Jibril nemoni Maryam lari prawan ring Nazaret. Ojo wedi Maryam, mergane sira oleh welas asih Gusti Allah. Sak temene sira bakal bobot, aja nglairaken anak lanang. Bayi iku yen ana aran Isa. Kok saged ngoten? Kula perawan. Roy Gusti Allah bakal mancing nang sira. Mulane bayi kang bakal diko lairaken iku suci lan bakal diarani anake Gusti Allah lan kerajaane bakal langgeng. Maria menyang yang Yudea nyambang Elizabeth dulur misane kang wis tuwek tapi bobot secara ajaib. Bukan Elizabeth. Maryam. De Maryam. Sira wong wadon kang paling diberkahi. Gediku uga bayi kang nang bobotan riko. Waktu isun kerungu salam riko, jabang bayi nisun ubah siru girange. Jiwa nisun ngeluhuraken Gusti Allah. Lan ati nisun girang, polaya Allah kang dadi juru selamat isun. Takasa ikai, kabeh wong ngarani isun, wong wadon kang diberkahi Allah. Hai penduduk Nazaret, Kaisar Augustus perintahaken kanggo sensus penduduk ring wilayah Galilea lan Yudea kabeh. Saben uang kudu ndaftaraken awake ring desa asal leluhure.
Yusuf uga menyang Yerusalem arep ndaftaraken awake ambi Maryam bakale. Tapi ring kono sing ana penginepan kang ana mung kandang mindhok. Ring pareke kutha Bethlehem ana tukang angon mindhok. Nunggoni mindho-mindhone ring wayah bengi. Moro-moro malaikat Allah ngadeg ring pareke wong-wong iku. Dino iki ring Bethlehem kutha Daud wis lahir juru selamat riko Isa Almasih kang dijanjekaken Gusti Allah. Wong-wong tukang angon iku aju gancang deleng bayi kang diturokaken nang papan pakane mendok. Ya wong-wong iku kang kawitan nyeritakaken kelairane juru selamat nyang liyane. Serta bayi iku umur 8 dino iyane disunati lan diweni aran Isa. Yusuf lan Maryam gawa Isa nyang Yerusalem arep masraken nyang Gusti Allah. Ring kono ana wong kang taat lan soleh arane Simeon. Kang wis soleh janji iyane sing bakal mati kadung durung weruh juru selamat. Gusti, kersane kula mati kelawan ayam kados janji tika teng kula. Mergo kula pun semerep juru selamat kang diko janjekaken. Lare iki wis dipilih ambi Gusti Allah. Diko karo diberkahi Gusti Allah. Sawise Yusuf lan Maria marekaken kabeh kewajibane nurut hukume Gusti, wong loro iku terus mulih ngang kutha Nazaret. Waktu Isa umur 12 tahun, Yusuf lan Maryam nggawa Isa nyang Yerusalem kanggo ngramekaken Lebaran Paskah. Waktu wong kabeh mulih, Isa kari nyang Yerusalem. Yusuf lan Maryam balik maning goleki. Oleh telung dino, Isa ditemokaken ring bait suci. Takon pinakon ambi pengarepe agomo. Lare iki ngeranaken, jane anake sapa? Wong Nazaret. Yane kari ring kene sepuntene kula. Kabeh kang rungokaken dadi heran. Le, apa wae kang lakoni kang ketiki kai? Isonan bapak ira bingung goleki sira. Enten napa ndika lan bapak ngantosi kula? Napa ndika mboten semerep kajeng kula kerja enten teng griyane bapak kula. Isa mulai yang Nazaret ambi mak lan bapake. Isa tambah gede lan bijaksana. Diwelasi Gusti Allah lan wong akeh. Iki sejarahe uripe Isa kang sak temene ring donya. Sejarah iki dicuwut teko ring Injil Lukas. Inspirasional film duduhaken Isa. Waktu Kaisar Tiberius 15 tahun dadi penguasa, Pontius Pilatus dadi gubernur ring Yudea, Herodes dadi raja ring wilayah Galilea, Anas lan Kayafas dadi imam agung, Yahya nampa firmane Gusti Allah ring padang pasir, Yahya terus mider ring saubengi banyu Yordan ambi ngongkon wong mertobat supaya dosane disepuro. Podo mertobato lan jaluka dibaptis supaya Gusti Allah nyepuro dosaniro. Koyo kang ketulis ring kitabe Nabi Yesaya ono swara antering padang pasir cawisno dalan go Gusti Allah lan kencengno dialane kang lebyak kudu diuruk saben gomuk diratakaken kang belak-belok kudu dikencengakan, kang lebak pejokul diratakakan,
kabeh wong sak donya biakal weruh. Allah nyelametaken umiate. Ison kelendai. Ya kelendai. Hei siro keturunane wong jahat kaya uluk. Parang kan surakoni. Tutuna dalan nang ison kabeh. Sopo biayen kang duwe klambi? Loro. Kudu duwe kena kang sijai. Nyang. Sing duwe. Lan sopo kang duwe panganan kudu didomaken. Guru. Kula tukang lagi pajak. Kepundi kadung kula. Aja nake teko sak mestine. Kelendi ambisun kabeh. Kudu nglakoni paran. Aja ngerampat biarange sapa biyen. Lan aja meres sapa biyen. Cukupna urip pirangga bayarane ro dhewek. Ngomong apa sira juru slamet? Ison baptis sira nganggo bianyau. Tapi ana kang arep teko kuasane lebih teko ison. Motak tali sepatu biyen ison sing pantes. Iyane arep baptis sira nganggo roe Gusti Allah lan geni. Iyane wis nyekel nyiru nggo nampri kiyabia. Ya biar kang recek arep dilebokaken lombong, tapi kapae arep diobong. Roy Gusti Allah kang rupa doro nancep ring pundhake Isa. Aju ana swara kang teka swarga. Sira iku anak isun kang sun welasi, sira nyenengaken ati nisun. Waktu umur 30 tahun, Isa mulai ngelakoni kekarpane Gusti Allah. Ambi dikuasani roh Allah, yane ninggalaken banyu Yordan. Roh Allah nggawa Isa nyang padang pasir. Rengkono, yane digudha iblis 40 dino 40 bengi sing mangan paran-paran. Iblis ngomong yang Isa, kadung siro anake Gusti Allah, acake watu iku detek norotai. Ring kitab wis ketulis, manusa urip sing teko panganan biyen, tapi teko firman Allah. Iblis nggawa Isa nang panggonan kang dhuwur. Aju nduduaken sekabehe kraton kang ana ring donya. Tak kabeh kuwasa lan bondo donya iki wis diwiyakani sun. Arep sun wiyakan sira, kadung sira gelem nyembah sun. Ring kitab wis ketulis, sembian Gusti Allah. Mung kiambeke kang wajib dipekteni. Iblis aju nggawa Isa nyang Yerusalem, aju diendoh ring pucuke bait Allah. Kadung sira anake Gusti Allah, temen jaga, sebab ring kitab suci wis ketulis, Gusti Allah ngokon malaikat-malaikate nampani sira, ngane sikilira sing ketampes watau. Ring kitab wis ketulis, sira aja nguji Gusti Allah ira. Thank you.
bisa menyang ring Nasaret, papan iane digedhekaken. Bieng? Guru? Kaya biasa ring dino ibadah, isa melebu ring umyah ibadah. Isa dilungi kitab Yesaya, dikongkon moco teko sebagian kitab iku. Rahe Gusti Allah ana ring isun. Isun dikongkon ngabaraken kabar apik nyang wong larat. Isun diutus mbebasaken nang wong kang ditawan lan marasaken wong kang picek. Mbebasaken wong kang ketindes. Lan ngabaraken wis wayahe Gusti Allah nyelametaken umiate. Ngiranaken. Dino iki ayat muka wis kelakon, waktu siro ngerungokaken. Firmane wis kelakon? Mong almasik ane tepi firman ikau. Kalo dibisane bro? Mesti siro arep ngomong nang isun, dokter warasno awak iro dewek. Lan ngomong uga, gawenen mujijat ring kutho iro dewek. Kaya kang reko gawen nang Kapernaum. Sak temene, nabi sing diajeni ring tanah kelahirane. Kelawan gediku, isa nyatakaken awake almasik. Kang dipilih nyelametaken menungso. Tapi iyane ditulak kanthi Bani Israel. Isa dienet arep dicemplungaken jurang. Kaping isa nyelindut ing antarane wong-wong ikau. Ajumian ing kutha Kapernaum daerah Galilea. Jajahane bangsa Roma dirasakaken wong sampai teko endi-endi. Lan rakyat nganteni Almasih arep bebasaken wong akeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Simon, oleh ta isin munggah? Monggo pun. Ya ini saya arep penjang lah. Mungelo ta tang kula sedaya. Mungelo. Kita mungelo ta. Ana wong loro mlebu nyang Bait Allah arep ndonga. Sijine wong Parisi, sijine wong penagih pajak. Wong Parisi ngadeg lan ndonga. Duh Gusti, kula muji syukur mboten kados tiang-tiang niku, serakah, curang lan zina. Mboten kados penagih pajak niki. Kula mbayar zakat lan poso seminggu ping pindho. Lan penagih pajak ngadeg adol lan sing wani ndangak. Iyane nabok dodo ambi ngomong. Gusti ndika sepunten kula. Isun ngomong nang sira wong nagih pajak iku kang dianggap bener ambi Gusti Allah, dudu wong Parisi iku. Sapa ngunggulaken awake dhewek bakal diasoraken. Lan wong kang andha pasor diunggulaken. Lakokno praune nang papan kang jero. Sebiarno jaring ira nggon jaring iwak. Duh, guru. Sedalu moput kula nang ngangge. Tapi mboten asal napa-napa.
keranten diko kang ngengken. Nggih mesti kula lampahi. Yakub, Yahya. Yakub, Yahya, jumutan Pak Nira, tulung ana isun. Isun oleh ake. Tilaran kula Gusti. Kula niki tiyang dosa. Aja wedi. Mulai saiki sira njala wong. Marko nyang isun rungo kena, sira biakale urip langgeng. Golek kono Gusti Allah pompong mage gelem dicaruki. Sampai tau nong kiambeke pompong make parek. Miane wis wong dosa ninggalaken salahe lan balik nang Gusti. Sebab Allah arep nyepuro nong dosane kabeh. Sira biakal metu nggawa rasa seneng lan dituntun ambi rasa ayem tentrem. Delengen ta, wong eta kok wong ning kene. Bisa, bisa. Tolong cara seno yo kan kula. Duh Gusti, kula saten kula. Yo kan kula saged bejah. Sulungono yo kan kula. Yai Rus purane. Isa. Anak kira wis mati. Aja ngrepoti guru maning. Aja wedi. Percaya lare iku arep aron. Aja nangis. Lareku masuk mati mong turau. Bieng. Tangio. Yen ana mangan lare kau. Enget yo. Aja ngomong nang sapa piyain. Mari ketiku isa acu metu teko umah muko. Acu kecaruk ambi tukang nake pajek arane Lewi. Ayo Milau. Oh.
isa aju munggah yang gumuk lan donga suwengi jampleng. Isuke isa milih wong rolas kang didadekaken rasul-rasule. Simon kang uga disebut Petrus. Andreas dulure Simon. Yakob. Yahya. Filipus. Bartolomeus. Matius. Thomas. Yakub bin Alpius. Simon teko golongan Silot. Yudas dulure Yakub. Lan Yudas Iskariot kang yanati Isa. Seneng siro wong melarat, sebab siro umiate Allah. Siro kang elom bakal diwaregaken. Siro kang nangis bakal gemuyu. Seneng siro dung dibiangkeli, ditulak lan dipitenah krono isun. Suryako lan seneng-seneng, sebab ganjaran iro gede ring suwargo. Sebab be poro nabi pengen yo digede kokaan. Olas, 16, 17, 18, 19, 20. Entek wis. Hei, kok entek kurang iki kai. Belai sira wong soge. Saiki seneng urip ira. Iya nek sing arep soge. Wong edan tandane. Belai sira kang gemuyu. Sebab sira arep nangis. Belai siro kang dialem-alem wong akeh. Nabi-nabi palsu bengen uga dialem-alem gediku. Rungo kena omong isun. Welaso nang musuh hiro. Api kono wong kang nyengiti siro. Jalukno berkah kang nemah siro. Dunga kena kang ino siro. Kadung pipi niro hangki wadi tabok. Wiyakne uga kang tengen. Kadung jubiai roti jowot. Wiyakne kelambi niro pisan. Kadung ono wong jaluk. Wiyakne ono. Duwe niro kang wis dijowot wong. Ojo dijaluk maning. Lakonono, paren kang siro karepaken. Kadung siro melasi wong kang welas nang siro, paren uli-uliye. Wong dosa ya bisa ngelakoni gediku. Kadung siro ngelakoni apik nyang wong kang ngelakoni apik, paren uli-uliye. Wong dosa uga bisa ngelakoni. Yane gebek wong iku ya. Yane ngomong jang wong wadon iku. Hih, nyokeri.
Oh, sing. Welaso nyang musuhira. Lakono napik. Utangono aja ngarep-arep yalike. Gedhe ganjarane ring swarga. Sira bakal diwelasi Gusti Allah. Gusti Allah melasi wong kang jahat. Sira kudu loman kaya bapak ring swarga. Isa, selamat lo isun. Aja ngakimi meneh sira sing dihakimi. Aja ngukum supaya sira sing dihukum. Sepuranen lan sira bakal disepuro. Ya nono, siro bakal diweni. Takaran kang siro nggoiku, nggunakar siro. Wong picek, sing bisa nonton wong picek. Sebiapi wong keloron bakal kecemplung nong jurang. Apa siro ndeleng kelelep ning matane wong liya, kelelep gede ring mata iro sing. Tulung anak kula, Gusti. Kula butuh andika, Gusti. Cager senenge wong hang lairaan lan nyusoni ndika. Lebih seneng wong kang ngrungokaken permane lan ngelakoni. Isun kepengin kenal. Apa sira pikir? Yane juru selamat. Wong Parisi iku ngundang Isa mangan yang ngumyai. Isa menyang terus lunggu aju mangan bareng. Eh, lari-lari, menyango. Rungau, menyango. Lari-lari niku mung padus perhatian. Harapan mau ngadoni kau, sing meroy son. Dong ya niku bener-bener nabi, mestine weruh nang wong wadon niku. Lan paran dosa-dosa kang wis dilakoni wong wadon niku. Simon, isun weruh wong wadon iki. Rungokno isun. Ana wong loro utang ning lintah darat. Kang siji 500, sijine 50 dinar. Krana sing sanggup mbayar, utange diilangaken. Sapa kang lebih ngerasa kesuwun? Nurut isun, wong kang paling akeh utangi. Bener siro. Delengen wong wadon ikai. Isun melebunya ngumbiah iro. Siro sing ngumbiah banyu nggo ngumbiah sikil isun. Iyane ngumbiah nganggo iluwe, ngaringaken nganggo rambute. Siro sing ngambung tangan isun. Tapi iyane terus ngambungi sikil isun. Siro sing ngelengani ndas isun. Tapi iyane ngelengani sikil isun nganggo lenga wangi. Sak temene welase kang gedhe nduduaken kadung dosane kang gedhe wis disepuro. Tapi kang sithik disepuro. Sithik uga gawe welas. Dosane ira wis disepuro. Menyango sira ambi ati kang seneng. Isa keliling nyebaraken kabar apik. Dipiloni murid Rolas lan wong wadon-wadon kang wis dibebasaken teko roro jahat. Maria kang diarani Magdalena. Yohana rabine Kusa, bendaharane Herodes. Lan Susana.
Herodes Raja Ring Galilea kang diangkat pemerintahane Rom ngukum Nabi Yahya mulai yani ngetaken raja ngerabi-rabine dulure. Glendai. Parke kutanain isun kabeh weruh. Wong akeh arep ngubur wong matai. Lariku anak ke rondo siji-sijine. Waktu isa ndeleng rondo iku, atine dadi welas. Yane demek mayit iku lan ngomong. Heh, Lek, tangi yo. Lariku tangi terus longgo. Isa ajung wiyakan lariku nyang mae. Takono nyang Isa. Nopo ndika kang ajenge dugini kau? Nopo kula sedaya ngentosi lintune? Guru, guru, Yohanes ngengken taken teng diko. Nopo diko kang ajeng dugini kau. Nopo ngentosi lintune. Ya liko omong no paran kariko rungulan liko deleng. Wong picek bisa weruh, wong lumpuh bisa melaku. Seneng ngawong kang sing nulak isun. Ayo sun panggul. Peseru, Lek. Yo, isun weru isa. Wong tani mlaku nyebar wene. Wini ana hang cecer ing dalan diteki-teku wong. Aju dicucuki manuk. Ana kang cecer ing watu-watuan. Merujuk sedilut terus mati mergi ane sing oleh dianyau. Ana kang cecer ing grumbulane ri. Bisa merujuk biar ngeri, tapi mungsret. Ana uga kang cecer ring tanah subur. Aju merujuk ngasilaken uwoh. Tikel ping satus. Guru, napa dikok damel ibaratan dong bejo kalih tiang kata? Riko diwehi pangerten bab wadine pemerintahane Allah. Tapi nang wong akeh diweni ibaratan, masya wong-wong iku weruh lan rungu. Taping sing ngerti. Iki artine ibaratan ikau. Wene iku, ya iku permane Gusti. Kang cecering dalan, ya iku wong kang ngerungokaken. Tapi ngeblis teko lan ngerampas permane iku, mulane wong kabeh sing percaya lan sing dislametaken. Kang cecer ing watu-watuan yaiku wong kang rungu lan percaya. Tapi sing ana dadek, wong kabeh percaya sedilut serta wayahe tekane gudha, wong-wong iku murtad. Kang cecer ing grombolane ri yaiku wong kang rungu. Tapi kuwatir lan kesenengan donya nguasani uripe wong-wong iku. Sampai sing bisa ngasilaken uwoh. Kang cecer ing lemah kang subur yaiku wong kang kerungu permaniku lan nyimpen ring atine lan betah sampai ngasilaken uwoh. Sing ana wong nyolok tlempik terus ditutupi utawa wong ngendoh ring isor peloncok tapi dideleh ring dhuwur miane wong kang mlebu miah katon padyang sebab paren bian kang ketutup iku bakal katon. Lan sing ana wadi kang bakal sing kebongkar. Mulyane iku, gatekno kang temenanan. Sopo kang duwe pengerten bakal ditambahi. Tapi kang sing duwe, paren kang diduweni bakal dijowo teko awake. Guru, mak kali derek ndika teng Jawi. Ajeng kepanggih. Mak lan dulur isun wong kang ngrungokake permane lan ngelakoni. Ring sawijine dina
Isa Almasih nunggang perahu ambi murid-murid dek lan ngomong nyang wong akeh, ayo saiki nyabrang nyang segara cilik. Serta praune melaku Isa Almasih keturun. Gurau, tulung ono, kupiake arep ngantem awake dhewek. Awake dhewek keselamatan. Neng ndi meniro kabeh? Isa lan murid-muride terus nyabrang yang biasa. Ring pinggir wetane Galilea. Isa, anaknya Gusti mau aku. Hari kok kapak isun? Sun jaluk, aja nyesa isun. Siapa Raniro? Gusti, kulon jaluk, aja nondong, isun nang rokok. Nane isun lebok no, ring jerone, babi iku. Rah jahat ninggalaken wong itu terus melebu yang babi. Njang wong teko kene. Sire tukang sihir, tinggal isun kabeh. Menyang teko papan kene. Tinggal isun kabeh. Menyang teko kene. Kula ajeng tumut ndika. Idinono kula tumut dika mulia lan cerita kena kabeh iki. Misalan murid-muride nyeledot ring Betsaida. Tapi ngakeh wong kang weruh terus ngetutaken. Serta wis soren Simon ngomong, "Guru,
Kon mulai kabeh wong-wong ikau supaya kabeh menyang nang desa kang parek ambi papan nikai. Supaya oleh panganan dan penginapan. Soale nang kene sepai. Ciro, kang kudu nguwiani mangan. Kula mau nggak ada roti gangsalan ulam kaleng ke? Kabujia tika Gusti Allah, Gusti kang wasai donya, kang nyukani terdianan duk yasile bumi. Mujijat temenan. Jare wong-wong, sapa isun? Enten tiang kang mungel Nabi Yahya. Enten kang mungel dikoniku Nabi Elia. Enten ugi kang mungel dikoniku Nabi jaman bengen. Kang digesangaken malih. Nurut sira, sapa isun? Diko Almasih dugi Gusti Allah. Aja diomongaken nang sapa biyen. Isun anake manusa kudu soro lan ditulak. Isun arep dipateni. Tapi ring telung dinane urip maning. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Ana ta kang arep milu isun? Kula ajeng tumut dika Gusti. Taping, idinono kula wangsul keren pamit keluarga. Wong kang arep nyingkal nulih memburi sing pantes nang pemerintahan Allah. Wong kang milu isun kudu bisa ninggalaken kepinginane, gelem nanggung soro lan nurut ajaran isun. Sopo kang eman nyawa biakal ilang nyawane. Lan sopo kang kelangan nyawa krono isun biakal diselamataken. Paren gunane duwe donya iki tapi kelangan nyawane. Kadung wong isin krono ajaran isun. Isen uga isen ngakoni kadung isun teko maning. Ring keagungan isun biapak lan malaikate. Gate kena. Ring antarane riko ana kang sing mati sedurunge weruh pemerintahane Allah. Can hide from its heat. Terus Isa nggawa Yakub, Yahya, Simon yang dhuwur gumuk arep ndonga.
Sawetara isan donga rupane nyorot jubahe putih gemilap. Moro-moro ana wong ngomong nyang iyane, ya iku Nabi Musa lan Ilyas, kang katon semunar padang. Siro bakal ngelakoni kekerepane Gusti Allah. Siro bakal mati ring Yerusalem. Sakwise wong loro iku menyang, Simon ngomong nyang Isa. Guru, seru remene kula sedang tentu merikai. Kula ajeng ngedekan tendo tiga. Gondiko. Doge Simon ngomong. Musa. Ono mego kang nutupi. Lan Elia. Iya nih lan konco-konco nih podo wedi. Lan ono suara teko suwargo ngomong gedikai. Ya iki anak isun kang sun pilih, nuruto nyang iya nih. Guru, guru, tolong tinggalkan bocah kula. Tolong, tolongan bocah kula. Mergane bocah kula mong setunggal. Kula pun ditolong kali murid diko nundung setan niku. Tapi murid diko boten saged. Hei, wong kang keblinger lan sing percaya. Sampai kapan isun ngampingi riko kabeh? Jawanan mrene anak ira. Carana kula ndonga kados Nabi Yahya teng murid-murid dik. Kadung ndonga iku gediki. Bapak kang teng swarga. Mugi nami ndika disucikaken. Dugekna pemerintahan ndika dadosna karep ndika teng bumi kados teng swarga. Sukanana kula tedhan dinten iki sak cekape. Lan sepunten nendosan kula kados kula nyepunten kang lepat teng kula. Empun beto kula teng godhane setan. Bebasna kula dugi godhane setan. Jalu ya kok sira bakal duweni. Golek to sira bakal nemu. Totoken sira bakal dibukakaken lawang. Mergiane angger wong jaluk bakal nopo. Sapa goleki bakal nemu. Lan sapa notok dibukakaken lawang. Ana ta bapak nguwehi anake ula. Rikala anak yang jaluk iwiak, utawa kala jengking rikala anak yang jaluk endok. Siro kang jahat ngerti ngwe kang apik anake.
Paren maning bapak iro ring swarga, yang beke ngewehi roe nang sopo biayin Kang Jaluk. Isun ngomong yang riko, ojo kuatir biap uripiro, paren kang ngarep siro pangan. Utowo paren kang sironggo, sebiap urip lebih penting teko panganan, awak lebih penting teko penganggo. Delengen tah manuk-manuk giak-giak. Kabeh sing nandur, sing panen, lan sing duwe lumbung. Tapi dirumit ambi Gusti Allah. Sira iku lebih haji timbang manuk-manuk ikau. Sopo hang rumoso kuatir, bisa njawa kak numurek. Kang cilik biayen, sira sing bisa giawe. Apu horeko kuatir nong biap liane. Delengen tak kembiang biakung ikau, kelendi uripe. Sing megiawe lan sing nenun. Raja Sulaiman Kang Soge, sing nganggo klambi kang apike kaya kembiang biakung. Kadung Gusti Allah, maesi suket ring tegalan, esok dibuang aju diobong. Mestine lebih apik maning dandani sira. He, wong kang kurang percaya. Tambi ana iman kula. Kadung duwe iman sak isine seri, sira bisa merintah nang wit iki. Bedolo, lanan cepor ing segoro. Perintah Hiro mesti dituruti. Kang Gudo menuso iku mesti terus ana. Tapi belai wong Kang Gayu Gudo. Lebih apik watu dikalungake nang gulune aju dibuyang nang segara ketimbang nyeliwiaken kang sijine sing duwe daya. Kaya pan pemerintahane Gusti Allah, kaya iki kae. Ana wong njot wene kismis ditandur ing kebonan. Wene iku merujuk dadi wit lan manuk-manuk nyisih ning empange. Isen saya ngerti parang kan diomongaken. Apu ori kom mangan lan ngombe ambi wong tukang lagi pajak lan wong dosa liyane. Wong waras sing butuhaken dokter, tapi kang loro kang butuhaken. Isen teko sing goleki wong kang bener, tapi wong kang dosa. Jelas nom pemerintahane Allah, magi ana taliane. Aja wedi, kumpulane wong kang mung sithik. Sebab Bapak Ira wis gelem nguwehi pemerintahan iku. Dolen donyan ira lan sedekahno. Gawe kantongan pecis kang sing bisa rusak. Yaiku donya kang langgeng ring swarga. Ring kono maling sing bisa nyolong, lan teter sing bisa ngerusak. Ring ngendi donyan ira, ya ring kono atine ira. Ma, penyakit Riko wis waras. Deleng, delengan, yane waras. Iko mula wekti jan, delengan tak yane wis waras. Ayo di deleng. Sokor, Gusti. Ana 6 dina waktu nggo megawe, mulane teko ring dina-dina iku. Aja wektu ring dina ibadah. Hei, ono apik sire kau. Ring dina ibadah, kabeh wong ngombekan sapi lan jarane ning jabane kandhang. Ring kene ana wong wadon turune Nabi Ibrahim, 18 tahun dikuasani setan. Diane sing oleh ta dibebasaken ring dina ibadah.
Guru Hang Apik, paran Hang kudu sun lakoni supaya bisa oleh urip kang langgeng. Apa rek nyebuti sun apik? Sing ana Kang Apik, liyane Gusti Allah dhewek. Lendi permane Gusti? Aja nglakoni jinah, aja mateni, aja gubyap. Ajene ana mak bapak ira. Sedaya niku pun kula turuti sakat kula nem. Siji maning kang kudu sira lakoni. Dolen kabeh duweni ira, dumno nang wong melarat. Ira bakal oleh ganjaran ning swarga. Mariku milu isun. Isun wong dodolan. Sogeh. Seru repote wong sogeh mlebu nang pemerintahane Allah. Magih gampangan unta mlebu nang bolongane dom. Timbang wong sogeh mlebu nang pemerintahane Allah. Aju sapa kang dislametaken? Kang mohal kanggone manusa, sing mohal kanggone Allah. Kapan pemerintahane Gusti Allah dikawiti? Pemerintahane Gusti Allah iku sing kening dideleng. Sing bisa diomongaken, delengen ta? Ring kono apa ring kene? Sebab pemerintahane Allah ana ring atinira. Ya kalau ana waktune sira kepengin weruh isun merintah, masya tah mau sedina. Tapi sira sing weruh kaya dene kilat kang nyamber teko langit kang siji nang liyane. Ya gedhi kuwi ku tekan isun. Tapi isun kudu nglakoni sora sulung lan sing diterima ring wong jaman saiki. Seneng sira kang wis weruh paran kang sira deleng. Akeh para nabi lan raja kepengin weruh paran kang rika deleng tapi sing bisa. Yane pengin ngrungokaken tapi sing bisa. Napa kang kudu kula lakoni? Paran jare kitab suci. Kelendi sira ngartekaken? Asiyana Gusti Allah ira. Kanggo sekabeh ati, jiwa nira, kekuatan nira, lan akal budi nira. Asyo sapodo-podo kaya wakiro. Bener, lakonono siro bisa urip. Sinten sapodo-podo niku? Dane tentara ikau. Apa tak kaisar? Ono wong lanang mudun teko Yerusalem nyang Yeriko. Dibegal, dibiangkangi, dipentungi sampai sekarat, aju ditinggal. Ono imyam liwat kono, tapi nyimpang, melaku terus ring pinggiri lorong. Wong lewi liwat kono, landeleng wong iku, tapi iya ngaleh aju melakau. Terus ono wong Samaria liwat kono, serta weroh atine sekaken nyang wong iku. Iyane marek nyang wong iku, tatune diriciki nganggo anggur lan lengok, terus dibontel aju ditunggangaken jarane. Digawa nyang penginepan lan dirumet. Isuke iyane ngwiane pece serong dinar nyangkang duwe penginepan. Aju ngomong, iki rumiaten. Kadung ana kuryange, isun teko maning sun bayar. Nurut sira, antarane wong telu iku, endi kang sepadha ambi wong kang dibegal iku? Ya tiyang yang nolong niku. Ya nglakonana kang gedhi kuwi kau. Miane ta wis lari-lari ki teko nyang isun. Aja ditegah. Ya gedhi iki umiate Allah. Isun ngomong kang sak benere. Wong kang taate sing kaya lare cilik iki sing bakal mlebu pemerintahane Allah. Sopo kang nerima lare cilik iki? Artine nerima isun. Sopo nerima isun, yane nerima Gusti Allah. Kang paling cilik ring antaraning ira yaiku kang dhuwur derajate. Ono kedadian parah nih, Guy. Ono isa wong nasarek, liwat. Isa! Isa!
jauh. Tulung ana isa. Jaluk tolong paran sira. Kula kepengin semerep malih. Delenga ta? Imya niro kang marasaken. Ison pisan deleng. Iso pisan deleng maning. Suwun. Waktu Isa menyang ning Yerusalem, akeh wong kang ngetutaken. Wong-wong iku padha njaluk nyang Isa duduhake dalan keselamatan. Lan mulang wong-wong bab pemerintahane Gusti Allah. Wong iki bener-bener nabi. Selamatno kula. Selamatno kula Gusti. Syukur ning Gusti Allah. Dudu ana kula kabeh dalan kang bener Gusti. Wong-wong padha nerima Isa dadi gustine. Tukang nagih pajak ring Yeriko kang aran Sakeus kepengin weruh Isa. Iyane menek wit. Iku tukang nagih pajak. Kudu no Sakeus. Isa arep nginep nang omahe Ira. Nyang omahe Isun. Hah? Nang omahe Sakeus. Kelendine Sakeus kenal ambi Isa. Ruakno, kulo demaken separuh duwen kulo ten tiang larat. Kadung kulo mantun meres tiang. Kulo bangsolaken tikel sekawan. Kena dipercaya ta iki. Ini nanti pajak di belakang laning. Oh, kali kau. Dina iki, saisine umya iki wis diselamatakan. Sebab wong iki magi keturunannya Nabi Ibrahim. Isun teko nggoleti lan nyelametaken wong kang liya. Rungo kena. Ayo nyang Yerusalem. Kang ditulis para nabi biap isun arep kelakon. Isun arep dipasaraken nyang wong kafir. Dilok-lokaken dina lan diidoni. Disiksa lan dipateni. Tapi ring telung dinane isun urip maning. Masya Isa weruh arep dipateni krana dosane menungso, iyane tetep nyang Yerusalem. Akeh wong kang seneng krana tekane lan ngakoni Isa dadi rajane. Guru, kan meneng murid-murid di kau. Isun ngomong, adung murid-murid isa meneng. Ya watu-watu iki kang arep ngomong. Luhura, luhura Isa. Serta Isa wis parek kutha Yerusalem.
nyawang kuto iku iya ne aju nangisi. Kadung piain. Dino iki siro weruh kang apik, kanggo siro tapi siro sing weruh. Engko musuh-musuh iro arep teko, biangun benteng gu ngepung, landesek riko teko sak kaya arah. Mateni siro kabeh sak jerone benteng iro. Siro lan anak-anak iro. Lansing biakal gendengaken, si Jio biain watu temumpang nung liane. Krono sing weruh alah nyelametaken siro. Bait Allah ring Yerusalem wis dadi panggonane wong dodolan. Apat, lima, enam, pitu, wolu, songo, sepuluh, sebelas, sebelas. Wes ketulis. Umi iso numi anggon donga, tapi sira dadi kan si Sirapok. Iya nang marana kewan sun. Tekno. Tekno. Tulukur kabeh, tulukur. Tantangan teko pimpinan politik lan agama tambah kuat sebab akeh wong kang ngakoni Isa rajane. Isun weruh akeh wong ngomongaken Isa rajane. Raja? Rajane wong ngemis, sundel, maling, wis weruh sadurunge. Iyane teko ngaku raja dipateni lan dilalekaken. Aja merem, kang milu wong iku tambah akeh. Rakyat padha kajon lan nganggep iyane raja. Rungokno bab iki kang temenanan. Kadung wong iku sampe gawe ruwet, riko kabeh sun tuntut. Nawi iyane bener. Wis wayahe awake dhewek ngadepi. Tambah akeh ahli turat lan wong Parisi kang munafik dilokaken Isa. Isa ngomong, kadung wong-wong iku ngajaraken hukum Taurat, tapi iyane dhewek sing ngelakoni. Ring bait Allah isa weruh rondo melarat amal PC recehan luru dari mong sedek sing bisa nguweni lebih ta ison ngomong rondo iki nguweni lebih timbang kang liya wong-wong liya iku nguweni teko lebih donyane tapi rondo iki nguweni kabeh kang yane duweni ngomong kok dasare paran riko nglakoni kabeh kau sapa kang nguweni riko wewenang. Saiki sentakon. Yaptisane Yahya iku teko Allah apa teko manusa? Jawaben. Jawab panarake dhewek. Kadung dijawab Gusti Allah. Yen mesti ngomong apa sira? Sing percaya. Kadung dijawab teko manusa, awake dhewek dikrutuk watu. Sebab wong-wong percaya Yahya ku nabi. Isun kabeh sing weruh teko ngendi asale? Isun uga sing ngomongaken dasare panis sing nglakoni kae. Ana wong gawe kebon anggur. Disewaka kenyang wong-wong. Aju menyang suwi. Serta wis payahe panen anggur, hang duwe kebon ngongkon buruwe. Nagih anggur biagiane.
Boroh iku dipentungi, kon mulih singgo wasil. Ngongkon boroh liyane. Tapi boroh iku dipentungi uga, digawe wirang lan dikongkon mulih singgo wasil. Yane ngongkon boroh kang ketelu. Tapi boroh iku ya ditatoni lan diuncalaken yang jabone pager. Kang duwe kebonan aju ngomong, paran kang sun lakoni, arep sun kongkon anak isun kang sun welasi, mesti yane dihormati. Waktu weruh yane, wong-wong iku ngomong, iki ahli warise, ayo yane dipatenai, warisane dimpek awake dewek. Terus no, Gusti. Yane diaret nang jabone pager, lan dipateni. Paran kang arep dilakoni ambi kang duwe kebonan. Yane mesti mateni wong-wong iku, kebonane mesti diliakaken. Dadi kelenti artine ayat iki. Watu kang dibuyang ambi tukang bangunan wis dadi watu kang paling penting. Sopo kang tebluk ring watu iku bisa ajur. Lan sapa kang ketiban watu iku bisa lebur. Dadi lebu. Guru, kang riko omongaken lan ajaraken iku bener. Siro sing deleng rupane wong, tapi siro ngajaraken bab dalane Gusti Allah. Omong no, oleh tah isun bayar pajak nyang Kaisar Rom, utawa tah mulo sing oleh. Hati-hati Gusti, yane masang kolo. Cawes no petis kenting. Gambar lan arane sapa iki? Kaisar. Wek no nyang Kaisar. Kang dadi hake Kaisar. Lan nyang Gusti Allah, kang dadi hake Allah. Are jawab piro? Lebaran roti tanpa ragi wis parek. Waktu iku wong Yahudi mbeleh wedhus Paskah. Isa ngongkon Petrus sambi Yahya nyawisaken panganan Paskah. Isun kepengin mangan panganan Paskah iki sedurunge isun mati. Sebenere isun sing arep mangan panganan Paskah maning sampai artine kelaksan. Kepujian dika Gusti Allah. Gusti kang nguasani donya. Kang uwi anggur teko wit anggur. Tampanono lan edumen. Isun sing arep ngombe maning anggur iki sampai pemerintahane Gusti Allah teko. Kepujian dika Gusti Allah. Gusti kang nguasani donya. Kang wiyani roti teko asile bumi. Iki awak isun kang dipasrahaken kanggo sira. Lakonono iki kanggo ngenget isun. Lumur iki perjanjian anyar kang disahaken nganggo getih isun, kang dikutahaken kanggo sira. Rungokno, wong kang arep masrahaken isun ana ring kene. Isun mesti mati kaya kang ditentokaken Gusti Allah, tapi blae kang nyanati isun. Jane isun takonono, sapa dimaksud? Gusti, sinten dikau? Kula mboten ajeng ninggalaken dika.
kang paling gede kudu dadi kang paling cilik. Pengarep kudu kaya pelayan. Sopo kang paling gede? Kang Longgo Hambi Madyang utawa uang kang layani? Mesti kang Longgo Hambi Madyang. Tapi isun ning tengah hiro dadi pelayan. Siro tetep ambisun masih ana ring sekabeh kudo. Lan isun nentokaken pemerintahan kanggo siro. Podo ambi biapak isun nentokaken nong isun. Siro biakal mangan ngombe ambisun nong kerajaan isun. Siro arep lungguh nong kursi kerajaan, merintah rola suku Israel. Jadi, sing ana pengkhianate. Simon, ruko kena. Iblis wis njaluk nyangalah. Gue misahkan wong apik lan wong jahat, kaya dene misahkan gabah lan kapah. Tapi isun wis ndonga supaya imani ro aja luntur. Dung siro wis tobiat, kuwiatno imane dulur-dulur ro. Gusti, kula purun dibuhi keloronan kalindika. Ugi pecah kalindika. Rungo kena Petrus. Dina iki sing ana jago kloruk, sedurunge sira mungkiri isin ping telau. Waktu sono tuh sira sing go paran-paran, sira kekurangan. Boten kirang. Saiki kang duwe dompet lan kantong kudu digawa. Kang sing duwe klewang dolen jubiae nggo tuku. Wis ketulis, iyane digolongaken ambi wong duraka. Kang ketulis biap pisun arep pelaksan. Tinggal ana, niki enteng kiaman Gusti. Cukup, wis. Pengadilan agama rapat. Golek coro, kelendi bisane nyekel Isa. Terus Iblis ngerasuki Yudas alias Iskariot. Salah sijine muride Isa kang rolas. Yudas meronyang pengarep agama kanggo masraken Isa. Isa ninggalaken Yerusalem nuju nyang gumuk Zaitun kanggo ndonga. Dongo miane sing kene kudu. Yudas ngedol Isa 30 kepeng perak. Isa weruh wektune mati nggo nebus dosane menungso wis parek. Iyane terus ndonga. Duh Bapak, kadung tiko angsal, tebih no soroniki duki kulo, tapi impun duki kajeng kulo kiamba, tapi kekajengan tiko kang dados. Malaikat teko swarga ngato kakenawakin yang Isa, kanggo nguwataken iyane. Lan keringete kaya gete kang temete sono ring lemah. Apa itu Rau? Tangi ya. Tunggu om yang ini kena kuda.
Yudas. Apa nganggo ambungan gedhi iki sira masrahaken isun? Gusti, oleh ta isun jancuk. Cekelen isa. Wes, wes. Wah, mujijat. Siro anggap penjahat ta isun, siro nggawa pedang lan pentung. Saben dina isun ring baet Allah, riko sing nyekel isun. Wektu iki siro wayahe nyekel isun. Kuasane iblis nguasani siro. Cekelen wong iku. Jogonen ya, Nek. Prajurit-prajurit nggawa isa nyang latar lan dilok-lokaken kaya raja Bani Israel. Ya iki jubahe raja. Omongno arep kedadian paran, ha? Sirat nyelametaken nisun. Nyelametaken nisun. Wong iki ora koncone Isa. Isun sing tau kenal ambi Yane. Isun ora bareng Yane. Nggih, Gusti. Kenti rasane gumantung ning welas asih wong. Sira uga kancane. Oh, sing dudu isun. Wong iki mesti murid Isa. Sebab iane wong Galilea. Menyangok. Isin sing weruh pareng kan riko omongaan. Isa noleh mandeng Petrus. Petrus haju eling paran kang diomongaken yang iane. Sing ana jago kluruk dina iki, sadurunge sira mungkiri isun ping telau. Duh Gusti, kula janji sareng diko lan pecah tabel diko. Tapi sakniki kula bialik tan mungkirin diko. Diko, diko sepunten leluhur kula. Bangete kia beke duraka teng penman diko. Diko, nguwel teng leluhur kula. Tapi boten diko pecahi sedaya. Kerana welas diko, janji diko, lan kesetiaan diko. Diko nyelametaken leluhur kula. Sapa ngepok sira? Apura tebakan. Mari ku sapa? Wis. Mandek kok. Gawonane pengadilan agama. Ayo. Pengadilan agama ngumpul arep nakoni Isa.
ngomong apa tah sira Almasih? Kadung Sun jawab, sira sing kira percaya. Kadung isun takon, sira sing bakal jawab. Mulai saiki isun arep lungguh nang tengene Gusti Allah. Kadung getiku, sira anake Gusti Allah. Kaya kang sira omongaken. Kabeh padha rubuh dhewek, yane wis nyambah Gusti Allah. Dosa. Rekok kabeh kan wis rungu teko lambene dhewek. Kawonen yane nyang Pilatus. Ere den tumpes sampun wis. Ayo mlaku. Serdadu-serdadu iku gawa Isa nyang Pontius Pilatus. Gubernur kang kejem kang wis nyalibaken ewonan wong. Arepan sira esuk-esuk mrene. Yane sun cekel polahe nyiliwaken wong akeh. Iya ne kang gawe ruwet ring Bait Allah. Hukuman paran kanggo wong iki. Hukum yane. Isun sing duwe alasan ngukum wong iki. Yane wis salah larang rakyat bayar pajak nyang kaisar lan ngaku Almasih Rojo. Rojo? Siro, Rojo Bani Israel? Kaya kang Siro omongaken. Iya nih sakat toko Galilea saiki sampai gitu gini. Galilea? Iya nih wong Galilea? Kadung gediku, pasrah no iya nih ning Herodes. Iya nih maki ono ring Yerusalem. Gawanan nang Herodes. Sak benere sira ku sapa? Sapa ben kang dadi murid-murid sira? Jare wong-wong, sira bisa gawe mujizat. Apruwo gawe saiki. Doro. Iyane pun nyeliwahaken tiyang kadah lan ngaku raja. Wong iki raja. Gusti ajaran jane. Balik eno nang Pilatus. Iki daerahe. Wong iki sing pantes dihukum mati.
Jadi wong iki arep sun pecuti biyen. Mari gitu sun culaken. Diko wajib bebasaken tiang tahanan ring dinten lebaran niki. Bebasno Barabas. Kanggo isun. Nggih, Barabas. Lan patenono wong iki. Nggih, bebasno Barabas. Salipen wong iku. Yo, salipen yane. Ayo sira, sira pecut yane. Tapi wong-wong padha berak-berak supaya Isa disalib. Akhire Pilatus ngukum mati nyang Isa. Tapi Barabas malah dibebasaken. Iyane dipenjara karena ngerampok lan mateni wong. Simon wong kiri ini genten ana kedua tentali ini ikulah ini ayo ngaku jang-jang mundur mundur ayo geno jalan. Ayo, kita jalan. Minggir, minggir kaki. Minggir. Niko inum Gusti. Wong wadon Yerusalem, isun aja ditangisi. Tapi tangisono awak kira lan anak-anak kira. Kadung wong-wong iki bisa ngelakoni gedike nang isun kang sing salah. Paran maning yang sira wong kang dosa. Maju, maju, ayo cepat, ayo cepat, ayo jangan, ayo cepat, ayo jangan, ayo jangan, maju maning, ayo maju, maju lah, jangan.
Dekno salipe. Ayo tajukno padoke. Gaplokan taline. Punten nanti yang niku bapak, tiang-tiang niku mboten samarep napa kang dilakoni. Wong liya iyane slametaken, mene iyane nyelametaken awake dhewe. Ya kadung sira almas ya. Selamat na wakira dewek. Muduna teko salib. Diduna salah siji ne mujijat ira. Lan isa disalibaken ring antarane wong-wong jahat. Kaya kang wis diramalaken para nabi atusan taun sedurunge. Yai kai, jubah kang ajaib. Hei Riko yang menang, arep kulo kapakan juga. Ring dhuwur ndase ditulisi iki Raja Bani Israel. Mateno awak kira kadung sira raja Bani Israel. Koro suruh selamat, selamat lo Diko lan kulo cakloron siro ning wedi nang Gusti Allah. Iya nih nampa hukuman kang padha kaya siro, tapi iya nih sing salah. Engetoh tengkulo Isa kadung Diko dugi dados raja. Isun janji dina iki sira biar ngambi isun ring swarga. Uh,
Waktu iku wayah beduk. Ring daerah iku peteng dedet sampai jam 3 sore. Waktu iku selambune bait suci moro-moro suwek dadi loro. Aduh, Bapak. Tengku Asantika. Kulo pasrahkan nyawan kulo. Deleng kedadian ikau, pimpinan prajurit muji Allah gediki omongi. Kepuji ya Gusti. Setemene wong iku sing duwe salah. Yusuf Arimatea, salah sijine anggota pengadilan agomo, sing setuju Isa dihukum mati. Iyane njaluk edin yang Pontius Pilatus kanggo nguburaken Isa. Sedurunge tekane dino ibadah. Isan arep nyawisaken boreh lan lunga wangi nggo mayite Gusti. Ayo wis sun tulungi. Ayo gancang, dina ibadah meh gaduk. Wong-wong kabeh padha mulih nyawisaken borean lan lenga wangi. Ring dina Ahad, esuk-esuk, wong-wong wadon padha menyang kuburan gawa borean lan lenga wangi. Wong-wong iku padha ndeleng watu tutupi kuburan wis gemlundung. Serta wong-wong iku mlebu mayite Isa wis sing ana. Sira kabeh golek iki wong urip ring antarane wong mati Isa sing ring kene iyane wis urip maning enget-engeten paren kang diomongan Isa ring Galilea isun kang disebut anake menungso iki kudu dipasrahaken yang wong-wong dosa aju diukum mati ring kayu salib tapi oleh telung dino isun urip maning. Watu tutupi kuburan wis gemblondong. Isun kabeh melebau.
mayite Gusti Isa. Sing ana. Paran mayite Gusti sing ana. Lan ana malaikat loro ngadeg. Pareki sen kabeh. Gemilap kaya srengenge lan ngomong. Apa sira golek Kang Urip ring antarane Kang Mati? Iki bener. Percaya. Percaya. Pisan kabeh wis ndeleng, menyang ta deleken dhewek. Kuburane ku kosong, Gusti wis sing ana. Simon, iki kudu percaya. Isa ngaton yang muride loro. Wong loro iku mbalik yang kanca-kancane ambiati kang seneng. Gusti mula wis urip maning. Yane ngaton nang Simon. Waktu ring dalan isun si kenal. Si kenal yane. Waktu nyuel roti isun kenal. Emaus. Apa sira merana? Padha slamet to Riko kabeh. Apa sira bingung? Apa sira mamang ring pikiranira? Delengen tangan lan sikil isun. Iki mulai sun. Kusuken waspadakno. Coba iku sing duwe daging lan belung kaya isun. Iki kang wis nomongaken yang Riko kabeh. Kabeh kang ketulis ngenengi isun ring kitab Musa, kitab Nabi-Nabi lan kitab Jabur kudu kelakon. Kaya kang ketulis, juru slamet kudu mati, serta oleh telung dino urip maning. Lan ambi arane, wong arep ngabaraken yang sekabeh bangsa, kaduh Gusti Allah nyepuro dosa, saka teko Yerusalem. Sira kabeh kang dadi saksine. Lan isun bakal ngutus roh suci nyang sira. Tapi antenono ning Yerusalem. Sampai sira nerima kuasane. Gusti Allah berkahi sira. Kuwasa ring swarga lan ring bumi wis diwiyakani sun. Mulyane padha menyang sekabeh bangsa dadekno murid sun. Lan baptisen nganggo arane Bapak lan Anak lan Roh Suci. Lan ajarno wong kabeh nglakoni sekabehane kang wis sun perintahaken yang sira. Lan engeto. Isun arep barengi sira. Sampai saat entek ke zaman. Jaman bengen para nabi nulis ring kitab suci. Kadung Allah arep ngutus Al-Masih nyelametaken wong dosa lan balekaken hubungan kang apik kambi Gusti Allah. Uripe Isa nduduaken, mula bener Isa iku juru slamet kang dijanjekaken Gusti Allah. Nabi Yesaya ngramalaken ana perawan kang meteng lan nglairaken anak lanang. Bab iku kelakon, teko kuasane Allah, Maryam kang mage perawan bisa meteng lan nglairaken Isa. Kaya kang ketulis ring kitab suci, kelairane kang iranaken nduduhaken mula iyane Al-Masih kang disebut Allah anake. Waktu uang deleng Isa, uang deleng sifat lan kuasane Allah. Iyane marasaken wong kademian,
nyepurani dosa-dosa lan janjekaken papan pemerintahane Gusti Allah kang langgeng. Iyane ngorbanaken awake ngganteni wong kang dosa. Lan urip maning, nduduaken kuasane lebih gedhe teko pati. Isa ngomong, sing siji bae wong kang bisa njuwut urip teko urip isun, isun masrahaken nurut urip isun dhewek. Lakon uripe Isa cocok kambi kang ditulisaken para nabi. Uga nguwataken permane Allah iku suci lan langgeng, kaya kang dinyatakaken para nabi. Isa iku firman Allah. Liwat Isa, Gusti Allah nyatakaken awake nyang wong-wong ring donya. Tekane Isa arep nguweni urip kang seneng, kaya wektu Gusti Allah nyiptakaken manungsa kang kawitan. Tapi menungso sing percaya ambi Gusti Allah lan sing taat nyang perintahe. Kitab suci nyatakaken kadung kabeh wong wis nglakoni dosa. Opahe dosa pati. Wong dosa sing bisa urip ambi Gusti Allah. Gusti Allah nyawisaken minto lanang. Nggo gantine anake Ibrahim. Gediku uga Gusti Allah ngirim Isa Almasih mati kanggo ngganteni wong kabeh. Isa ngelakoni gediku supaya wong kang percaya nyang iyane bisa urip bareng ambi Gusti Allah. Ya gediku iku wong kang milu Isa bisa luput teko hukuman lan urip selawase ambi Gusti Allah. Isa ngomong nyang murid-muride, wong-wong arep ngabaraken yang kabeh bangsa. Kadung Gusti Allah nyepuro yang dosane wong-wong kang mertobat lan balik yang iyane. Isa uga ngomong arep ngutus Roh Suci supaya biar ngambi murid-muride nggo nduduaken kang bener lan nguweni kuasa nurut dalan Allah. Waktu ana wong dosa kang mertobat lan milu Isa, Isa ngomong yang iyane dosanira wis disepuro. Imanira wis nyelametaken sira. Isa ngomong, kadung ana wong melasi Allah temenanan, iku nduduaken dong dosane wis disepuro. Kadung wong gelem milu Isa Almasih, iyane bisa ngomong kelawan donga. Saiki nawiri kok gelem bukak penguripan yang Gusti Allah, kadung gediki milu wong donga kang gediki ringatin riko. Allah Bapa, diko Allah kang leres. Kulo muji syukur ndika melasi kulo. Kulo nelongso Gusti keranten kulo mboten taat kalih perintah ndika. Kulo muji syukur ndika ngutus Isa pejah teng kayu salib ngentosi kulo. Lajeng ndika gesang malih. Kulo muji syukur keranten Isa ampun gentosi dosan kulo. Kulo purun tumut teng ajaran ndika. Lan nerami Isa dados juru selamat kulo. Syukur Gusti dosan kula pundika sepuro lan bukak dalan lan saged mlebet teng pemerintahan ndika lan urip kalih ndika selawase. Kula nedhi Roh Suci ndika, ndika sukakaken teng kula lan duduaken dalan teng kula. Mugi Roh Suci nyukani kekuatan teng kula kangge welas teng ndika lan nyenengaken ati ndika. Mugi tiyang sedaya teng donya niki muji ndika. Amin. Isa warah mintan-mintan isun rungu ambi suaran isun. Isun kenal iyane lan iyane terus milu isun. Wong-wong kang percaya nang iyane ndonga nyang Gusti Allah lan maca kita bisa bendino. Wong-wong percaya iku podo ngabaraken kabar apik nyang wong akeh. Aju nganakaken ibadah. Para murid Isa enget ning janjine sedurunge iyane munggah nyang swarga. Kuwasa ring swarga lan ring bumi wis diwiyakaken isun. Lan engeto isun arep barengi riko sampai saenteke jaman.